Semakin sore semakin rame. Alhamdulillah. Mungkin yang di depan-depan ini bisa sambil duduk biar yang belakang kelihatan. Oh iya, Ji. Sakit sing mburi nek ora ketok arep nonton Nova. Mergane ora ketok ngono ya. Ya, semoga sakit duduk. Ini sudah ada listnya ini di babak cowok. Oh, Ji. 1, 2, 3, 4. Dihadirkan lagu Kasunyatan Kasunyatan. Ada Puspita Lala. Pupus sing nelongso. Dan juga ada Enggal Enggal Bali. Bali. Pokoknya mana sesuai list aja ya. Gerantos sing jaluk kowe mesti. Kejabanya ana sing jaluk ana sing nyawer ngono tak dahulu kan Nah, mungkin. monggo mungkin ada yang mau iki apa nyuwun apa mundut? Nek niki nyuwun nek Niki nyuwun. kersake Mundut? sanese mundut. Semoga kanca-kanca gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumane wong liya. Hati tuang lilo, kowe nyadeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? Kekuasane kembang pengarono ing ati nanging kudu aku sing duweni. Samudra Wiroto Tari Verosa Dimas sudah. Ayo yo gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya.
ati durung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kebasane kembang kok karona ing ati nanging kudu aku sing duweni aku semanding sudah dihadirkan satu tembang lagu kasunyatan bareng Beksa Mudawi Ratomo. Jadi ada list kedua, ada apa Ida? Mana dulu?